Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Wamin khawasi bismillahirrahmanirrahim. Mana setengah sehasiati bismillahirrahmanirrahim. Apa? Anna saat temani bismillahirrahmanirrahim itu ida kuriat tarikan yang dian wajo ko bismillahirrahmanirrahim indah tulu isamsi narikan yang muncul sering ini mas narikan yang sering muncul jam pitu so setengah pitu ini sama nojo bismillahirrahmanirrahim wa anta khalil taisira muka bilir ku ngadepi lah marang samsu madep netan masalah ndur kono ping piro ake-ake salah sami adimarroh ping telung atus ambalan mojo bismillahirrahmanirrahim pas setengah pitu esuk madep netan karumasi seringi sing metu ping telung atus bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim telung atus wassalatu mojo salawat ala nabi sallallahu alaihi wassalam kadhalika halikoy mengkono-mengkono salah simi adhimarroh mojo salawat sallallahu ala muhammad ping telung atus bagaimana? Diteni iki, wedok-wedok iki rozakomu kebakal payang rizki huing mansopo Allah min hai sulayah tasif sekirane orang nyono-nyono sopo man wah anggung rizki ini gampang grojok dol bakso laris dol soto laris sama dol gablok ke payu ini kumpun kok rizki toko kiwa dengan gak garuan ngini-ngini kiti teni temenan jadi lalik catat mana nuk buku liyo ngukai pedoman supaya santri pondok selandak iso sugih kabeh nyantir kene-kene goblok e gelem ndonga salammu diulangi ngene gak dipraktekno wis agamane begitu wala yaqulu alail haulu lan durung mubeng alai marang man al haulopo setahun hatta yastagni saya ngowe sugih sapa man alghoni tam kala sugih kang sempurna durung sampai setahun nih lho wis sugih paling sugih nek desa kono nang ngene kok tokan takon yo ngene iki lho cah sama kene ora teko iso tuku trek gawe bangunan iko perusahaan iko iku sak piturute yo teko ndonga. Lah ngene iki sing percaya maneh donga-donga iki ternyata malah Cina-Cina temen nemen ya. Lah sing hubungan kene kerja sama ke pabrik Cina yo popunan kok percaya ne barek. Donga-donga Cina untung sek percaya tapi tak tangan takoni sek bali sek ring Gusti Allah.